Aku sing telu, Mbak. Ngono. Rungokno. Wah, beda karo Madangkara lek ngono kuwi. Apa? Madangkara pamane Umi maju ya. Heeh. Entuk kaya ngono kuwi. Ora mung didum karo ibu-ibu waranggono, pengrawit kabeh didumi, peniti didumi, Komplit ya, tukang sound didumi, streaming tanpa adanya YouTube nggak mungkin seorang Tatin bisa kondang sampai Madiun ngene iki. Heeh lho, Mbak. Kuwi kapan toh? Heh? Kapan? Tiap hari ngono kuwi. Sapa sinden Madangkara? Madangkara. Anak aku tuh sinden Madangkara kok. Ya nekat tenan. Angel iki. Lah piye? Oh, pendiriane tetek-tetek Mbak Tatin yo ngono. Wis terkenal. Lah ngono, saiki nembang cah loro, ayo. Nembang napa? Mau tembang-tembang lawas saiki sing ala sekarang men dicintai oleh anak-anak muda sekarang lan mempelai berdua supaya bisa lestari. Weh, lestari, siap. Monggo para kadang-kadang Madangkara katur sedaya. Ngono. Heeh, mula ya hebat kaya ngono. Yen Kang Mase manten lanang Mas sinten namine Bu Mas Beni nggih. Mas Beni ini pancen piyai elok, piyai cerdas, piyai sregep, piyai disiplin. Mula raneh ramokal ana Jambi ya sukses ya lancar tenan, kuliahe ya rampung S2. Wah, nganti kaya ngono. Heeh. Yen Mas Dika ki nuwun sewu, manut informasi sing tak tampa ki rodok gelem tobat ya rabi iki kok, Nduk. Masa biyen ki kaya kowe kuwi. Ha iya. Ning sok-sok ya dalan merga palakrama ki kanggo srana antuk wujude hidayah utawa pituduh saka Gusti ya, Mak. Pancen kaya ngono. Sakteruse muga-muga ya Mas Dika dadi piyai sing apik, bisa nyenengake wong tuwa, bisa kebak ing reh tata krama. Ya, pancen rada unik Mas Dika. Unike piye? Ing atase aku ya sarungan, aku ya batikan. Ing atase manten lanang nemoni dalang lho kathokan cendhek lho, Nduk, piye piye. Apa? Wis ora apa-apa, malah saya akrab, saya semedulur. Ya, elok tenan, bagus lahir batine. Dasare ya sinengkuyung dening para pepunden, para sepuh adi sepuh. Dirawuhi Pak Sunarno sing saka Pandaan ingkang minangka sulih saking Pak Darno mau. Nggih. Wah sing paring dawuh sore mau. Kaya ngono kuwi. Le ngendika lantang cetha gamblang. Pagelaran wayang kulit ingkang dipun wontenaken dening kadang kula Raka Mas Darno dening dalang Ki Cahya Kuntadi saking Semarang. Lah tenan. Heeh, tenan. Ha iya. Ki Cahya Kuntadi saking Semarang. Ha iya. Apa rumangsane aku rabine entuk Semarang apa piye ngono. Ora ya, ora ngono kuwi. Lah ya pancen mangan ngangge keter kok, Mak, ngangge keter. Kaya ngono kuwi. Ugi matur nuwun pangestunipun Mbah Lurah Rustitah. Ha nggih. Sing dalemipun kangge dandan kula sak kanca kala wau. Wah, daleme gedhe tur ya kagungan gamelan. Biyen nate wayangan Pak Enom Surata ki ya ngagem gamelane Mbah Lurah kok. Iya. Lah saiki Pak Darno kok ora nanggap Pak Enom Surata. Mergo Pak Darno bengi iki matek aji pengiritan ngono lho. Ora. Aturmu pira wae di sendikani karo Pak Darno. Kaya ngono kuwi. Matur sembah nuwun malah iso ketemu karo kadangku sepuh iki mau karo Mas Harsono barang. Iki putra saking Swargi Ki Warsina Batu kuwi pepunden dalang. Wah iya. Matur nuwun Mas Harsono. Lan ugi silaturahim karo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Ngadirejo. Dusunipun pundi Pak mriki niki? Pundi Pak? Mbak Balong Pore. Ore. Oh nggih, pokoke ngoten niku nggih. Nggih. Aku lagi pisan niki rapal, Nduk. Ha iya, sing penting Ngadirejo. Nggih, mugi-mugi sedaya para sedulur, para warga masyarakat tansah dipun paringi sehat walafiat lan ugi murah rejeki, pinaringan wujudipun kanugrahan saking Gusti, mempelai berdua lan keluarga besar Pak Darno tansah pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhiripun. Amin ya rabbal alamin. Ngaturke panglipur sawetara ya, Mak. Ya ri palengguhan iki ngaturke panglipur. Mumpung warangganane komplit, ya dasare iki ana pamundhut ora perlu kesusu. Ya, Diwaca luwih dhisik iki dawa iki layange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki dalem Bapak sapa iki? Sadiketan. Nggih. Saking Kecamatan Kabupaten Madiun, Jawa Timur, Indonesia. Salam salam kagem Bapak Dalang Cahya Kuntadi sak pengrawit Ringgit Purwa. Dalem badhe nyuwun gending Kunci Surga Sesideman Podang Kuning. Menika wonten parikan. Wah, nggih. Aduh. Sing maca sinden wae. Aku ora pati permono ae. Siji-siji diwaca. Ayo. Ben entuk tugas. Ayo melok tenan. Dasare sinden ya seragame kuning-kuning. Ayo. Lek kuning kulite putih ora apa-apa, lek ireng malah kaya madu mangsa ya. Kuwi diwaca. Ayo. Wawe ora. Ayo diwaca sik ora. Akeh parikane tenan kok. Ayo. Kowe mundur dhewe siji-siji. Ayo. Ana pare arane panganan. Cakep. Yo parikan, yo paribasan. Terus? Ah, empun kok, Pak. Oh, mpun, oh parikan paribasan. Ya. Wis siji-siji. Ah, terus ayo nang, ayo ngisore. Ayo. Go. Ana iwak sili dipangan welut. Ah. Hah? Nek wong tani dolanan ndut. Oh iya, heeh. Dolanan ndut. Iya, lah aja nganti dolanan dadu, iya cekel polisi malah. Heeh. Terus, ya Bir, apa neh kuwi Bir? Tulisane ya pancen kaya dokter kok. Ayo nggih. Kula mboten damel kaca tinggal, dadi rada ora ketok e, Pak. Aku duwe iki lho kaca las, gelem apa piye? Saya peteng lho, Pak. Ayo nggih. Sambel kemangi iwake lele. Nek wong tani kesel sikile. Ya, ora apa-apa. Ki apik men to iki. Ayo kesel sikile. Ayo. Ayo rumangsane wong becake sikile ra kesel rumangsane. Ayo nggih. Terus selanjutnya Bu Kesi, ayo. Mangan roti. Hah? Tulisannya angel lho, Pak, diwaca. Mbak pancen mula tak lembarne sampean, aku yo bingung maca kuwi mau. Mangan roti, rotine kukus. Terus? Nandur pari dipangan tikus. Wah, pinter, Pak. Aja ngono to, sik dibaleni engko sing arep sampean, sing mburi aku. Ndang jajal. Oke. Kuwi lho, mangan roti. Mangan roti, rotine kukus. Dalang Cahya Kuntadi pancen bagus. Ngono rotine. Nah, terus e, terus e. Terus. Monggo Mbak Agnes Monica, ayo. Iso ora? Iso tulisan Jawa kok. Lah angel sing adoh pisan lho lek maca. Ayo ngene lho, ayo. Anu, Iso maca ora, sekolah ora kowe mbiyen? Nek nomere, Pak, ya ya. 045. Tuku kerupuk rupane utang. Abang. Abang utang ora. Ayo. Lah iki bene kudune kan tutup, lah iki ora bolong. Lah kowe iki ae. tulisan mok protes iki piye maksudmu ora? Ayo. Lah iki bene kudune bolong. Ya wis bolong kaya kowe. Tuku kerupuk rupane abang. Terus? Kaya watuk. Iya tapi Piye? sumpah, Pak, angel banget niki, piyayine pundi to? Ah iya. Rego rabuk saiki Larang. larang. Oh iya. Alah. Iya. Mboten dusun mriki sok bersih desa wayangan mboten to? Mboten. Lah ora tau layak dipangan tikus. Ayo kuwi apa? Terus Mbak Sundari, ayo rada dicermati, pancen rada unik tulisane niku. Ayo. Nandur kemitir. Napa nggih niki? Kenikir, Kenikir, Bu. kenikir. Ketara lek ora tau masak sampean iki. Ayo. Lah M i niki. Ayo. Enten M e. Lahane. Nandur kenikir ing pinggir gunung. Heeh. Wong tani pikirane bingung. Oh iya. Mbak Tatin, Mbak Tatin, ayo. Ayo aja perngat-perngut, plerak-plerak mripate ora. Ayo. Ayo nggih. Kon nembang malah mentelengi dalange, lek ora Tatin apa enek ora. Ayo ayo. Ayo. Yo, iso maca apa ora, mung ndek ben kuwi TK ra lulus kok. Ayo. Ayo Tin, ayo. Kowe aja nyontek kowe. Nandur kemangi ning pinggir kali. Ning pinggir kali. Wong tani ra kurang le ngatasi. Ora kurang ling ngatasi. Ya, heeh. Aja. Yo, coba. Ayo Mbak Elisa sayangku, ayo. Nah. Iya. Iya. Gawa kresek, go ada tahu, pasang genset. Kok sik to, omong apa to kowe iki? Go. Omong amne kok ora jelas iki lho. Iki aku sesuai karo tulisane eng onggo nggo wewowo gawa. Gawa kresek, go ada tahu. Tahune sapa? Lempoh, tahune sapa ya, Pak? Pasang genset nganggo lampu. Iya. Gensete dipasang tegese nggih penerangan ngono lho. Oh iya. Jek enek apa ora? Jek enek ora? Tasi dong. Heeh. Oh, apa ya iki? Nandur kunir ning dhuwur gunung, wong tani pikire wis ora bingung. Oh iya. Kaya puisi. Oh, ana duwite. Waduh, lali ra tak jupuk. Wah, katut rono bae. Ayo. Tak titipke Mbak Tatin. Ya, kono pancen bendaharane kok. Ayo. Ana manuk kukuntoli. Eh. Apa? Bener. Ana manuk kuku no toli gabah. Nutuli. Ya. Wah, kaget nutoli lho. Apa? Ayo. Oh, notoli Notoli gabah kena. nek Ah. metu arang-arang ning omah. Sopo ya? Wes iki akeh banget, Pak. Ajeng sedaya mboten. Nggih. Pun niku mawon pun mewakili, ngapunten mboten sedaya diaturke. Ayo. Mulai diaturke limbukan entek mung nggih parikan tok iki nggo. Ayo intine sedaya para warga masyarakat mligine kaum tani ingkang mapan wonten ing Ngadirejo Wonoasri mriki mugi-mugi buminipun gemah ripah loh jinawi, panjenengan panenipun lancar, sukses, rezekine melimpah ruah lan antuk berkah saka Allah. Ngoten nggih? Nggih, ngoten niku. Ya mau pamundhute ana sing ngersakake apa ke mau jenenge sesideman. Sesideman ya. Ya nanjake waranggana saka Madangkara luwih dhisik. Sapa pamane sing nembang? Ya. Coba nyuwun pambiyantu karo Genduk Umi Hafifah. Wah iya. Men jumeneng engko ditembangke ngangge supot ya kuwi panas-panas mlaku. Heeh. Mumpung swana ning Laladan Mediun, mesti yen tembang iki akeh piyayi Mediun sing do apal. Iya. Monggo Bapak Ibu mangke nembang bareng-bareng kalih Umi Hafifah. Yo. Mediun Jakarta. Dados. Monggo sareng-sareng Bapak Ibu. Panas-panas mlaku ora ngono payung sandale diseret ramane hantu Surabaya geger mung simen Dua kali. Oh. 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 Hoi. Coba Nduk Umi, gandeng iki sowan ning Madiun, tertembang iki doa untuk seluruh masyarakat Madiun. Mula ning mburi mau lek enek Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka, ngono to? Nggih. Ah, kaya ngono kuwi. Coba sampean bisa berwawancara atau matur karo bapak ibu supaya nembang bareng iki mesti apal piye iki nih. Ayo, njal. Nembang bareng nggih, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak, Bu, nembang bareng nggih. Nggih. Tasih kemutan mboten, Pak? Ibu-ibu kemutan? Nembang bareng nggih? Nggih. Sinten mawon ingkang kersa nembang mugi-mugi kula dongake rejekine kathah, umure panjang. Tanpa instrumen, coba yo sareng-sareng kalian Umi. 1 2 3. Panas. Panas. Tepuk tangan luar biasa Kyai Madiun elok nyeni budaya tenan. Angel golek penonton kaya ngene iki. Ah, temenanan. Wis, sakniki sisan damel, Nduk, dikeki bonus. Pripun? Lek enten bapak utawi ibu sing kersa minggah panggung apal nembang kene iki kula sangoni 200.000. Ayo. Monggo, Pak, Bu. Apa? Nggih. Siapa cepat Maju, dapat. ayo, maju. Ayo mriki. Langsung maju. Nggih, 200.000. ayo Monggo maju. boleh, Mas ya boleh. Langsung maju mawon, maju mawon. Nggih, nggih. Boleh dua orang, boleh dua orang, Dua boleh. orang boleh, Ayo, dua orang iki boleh. Mase ben rene, ya iki. Ah, nggih. Ah. Pundi, pundi. Nggih. Ah, Piyai Putri iki. Aduh, nggih. Ah, nggih, nggih. Nggih. Monggo, nggih. Yoga nggak boleh yoga. Nggih. Nggih. Siji, loro, setunggal pira iki? Siji, loro. Kalih. Telu, nggih, nggih, ngapunten sing sanese. Lho Mbah, Mbah jenengan nggih badhe nembang. Mriki pisan ra apa-apa, ora apa mesake. Ayo kadung rene. Ayo coba kaya apa. Nggih. Mas, Mas, asmane sinten jenengan? Nama? Mas Dendi. Oh iya, nggih. Oh jenengan barang. Beh, 200 ping 5 boros ngono iki malian. Mboten napa-napa, pon mriki. Hop lho nggih, 5 cukup. Nggih, 5 cukup mriki. Sekawan, Pak. Eh? Sekawan. Siji, loro, telu. Wah, papat alhamdulillah. 800. Ayo nggih. Nah iya, Pak Darno mangke kula mangijoli lho, Pak. Nggih. Ayo, Om, iki padha nome ditakoni iki Mas iki, ayo. Nggih, naminipun sinten, Mas? Mas Dendi. Oh, Mas Dendi. Pidalem saking pundi? Saking Dempelan. Oh, statusnya napa? Tasih jomblo niki. Oh, jomblo. Sami niki nggih, tasik koplo niki nggih. Nggih. Oh, nggih. Sampun. Kon nembang sik no. Oh, kok nembang? Langsung nembang mawon. Langsung, Langsung nggih. nembang mawon nggih, Mas. Yo, 1 2 3 yo. Panas, panas. Oh, oh, oh. Pak, Pak, setunggal. Mbah, sabar riyen nggih, Mbah nggih. Gentosan nggih. Ayo. Gentosan. Nggih. Nadane dipaske, Um, kei nada. Panas, panas. Mlaku ora nggawa payung. Bapak Ibu keplok bareng, Pak, yuk. Sandale diseret, dlamaane mantung. Surabaya geger, ngungsi ning Madiun. Madiun Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Tepuk tangan Mas Dendi, cah enom lho apal elok luar biasa. Aja-aja dalang sampean. Boten, Yoga, boten. copet apa? Ya Om, dicaske Om. Wah, nggih. Engko Mas Dendi. Pun Matur nuwun Pak Yoyo. Sami-sami nggih. Nggih, saged diaturke Bu En. Nah, jenengan saged pinarak. Nggih, salaman mboten kalih Pak Dalang. Nggih, monggo mriki. Ah. Ndang itu jodoh ya, Mas. Nggih. Umi disalami Umi. Ayo, kula Ayo. salaman. Nggih. Salaman tambah 50. Iki apa to ki? Lho ngenyang. Iki arepe nyanyi apa rentenir kok tambah 50. Mbah Kakung, asmanipun sinten, Mbah? Asmanipun sinten, Mbah? Tiang anu mikir. Mbah Sarni. Mbah Sarni saking pundi? Sarjana seni. Ngadirejo. Nggih. Saking pundi? Ngadirejo. Ngadirejo mriki. Nggih. Nggih, nggih. Monggo, Mbah, monggo. Monggo. Panas. Panas panas mlaku ora nggawa payung. Srandale diseret dlamakane mlentung. Surabaya geger ngusi nang Madiun. Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Luar biasa. Nya Om dicawisne Mbah Sarni. Sarni sarjana seni. Nggih, terima kasih panjang yuswa nggih, Mbah. Nggih. Nggih, monggo, nggih. Mike, nggih. Lagi sinten takoni Om, nggih Om. Asmanipun sinten, Bu? Mbah Tuti. Oh, sampun, Mbah. Nggih. Oh, nggih, Mbah Tuti. Saking pundi? Jakarta. Eh? Pundi? Bu. Jakarta. Bu Tuti, niku mikir rada cedhak Oh, pengin iya. tutuk. Ketoke Mbah. wis sepuh terus gila karo mik jenengan ora. Ancene. Ancene nggih. Monggo, ayo. Monggo, Wis ketuweken. langsung nembang mawon. Nggih. 1 2 3. Panas. Panas panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret dlamakane mlentung Surabaya geger ngungsi nang Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah, jogete jenengan apik apa nek ditambahi sekop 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 sekop. Tambah. Pun. Oh, tambah mboten tambah niki. Mboten, iki ya malah- Allah kena nggo ongkos kereta. Mboten iki malah Pak. duitku malah kurang peh iki Loh. kakean iki. Ditransfer mawon nggih. Eh, aja. Reken. Sampeyan bareng ngono kuwi malah rumah saku malah kaya kotak amal. Loh, lah niki pun anu persegi 4. Nggih, matur nuwun. Kaya kotak amal. Semono sik kemayu nom-nomane mesti ndak umum lho iki. Ayo, iki. Matur suwun, Sami-sami. salaman Salaman, katanya. nggih. Salaman kali Pak Eh, nggih matur nuwun. Panjang yuswa sehat gitu. Amin Tuti. ya Allah. Nggih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Ini Nggih. Kopen. Dimong, Bu. Dalek nggih. Keng mriki tebih mboten dimong. Mboten kula wau mlampah. Pun nate mirsani Cahya Kuntadi Mayang. Ben dinten kula presani Teng pundi? wonten TV. Tak kira ki nusul aku neng ndi-ndi ngono bae neng TV. Nggih teng TV, Sakti TV, Pak. Sakti TV. Siang Nggih. apa dalu? Siang. Jam pinten? Jam 12. Jam 12 Sakti TV wayangan dalange sinten? Napa nggih? Dalange sinten? Dalange sinten? Pak Cahyo. Kunati. Dengan dalang Ki Cahyo Kunati Kunati. dari Semarang. Nggih, monggo Bu, Monggo, sapa Bu. mau? Bu Tami. Bu Tami Nggih. 6. Nggih. Panas panas mlaku ora nggawa payung srandale diseret lamakane mlentung. Waduh, cengkoke apike. Surabaya geger ngusi nang Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Nggih. Tasik nuwun sewu Mbah Kakung tasik Bu Tami. Pun seda. Mboten wonten nggih, sampun. Taun pinten sedane? Ampun enten 12 tahun. Lah jenengan mboten rabi melih. Mboten. Putu putra pinten putra? Putrane sekawan. Putu? Putune 12. Poh. Sak tim bal-balan turah siji wi ayo. Panci nggih kok. Nggih. Saestu. Lah nggih. Saestu Pak Sehat Cahyo. panjang yuswa nggih. Amin. Niki wau pun kula sangoni to niki wau. Derek. Lali aku. Jenengan niku nggih ngoten. Aku lali tenan nih. Oh bendina didelok lho kok yo. Lali. Kula gur ndelok ora nanggap e, Dik. Lah mboten gadah duit. Ah, mboten. Kula mang dongake sehat. Amin, kula dongakne sehat. Panjang umur. Sedaya panjang umur. Anggen kathah kula omah-omah kalih Bu rejeki. Kesi jenengan dongakne. Inggih, sedaya. Nggih. Mriki, niki. Nah, mriki Bu. Nggih. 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 Monggo niki mangke kagem napa? Kangge Duwite. jajan mawon. Mosok wis sepuh arep jajan sempol, Dik. Lah kangge napa Nggih, nggih. Pak? Monggo, monggo Bu Tami, sehat selalu, panjang Matur yuswa. suwun. Nggih, sami-sami. Tetep nggih mirsani teng Sakti TV nggih, Bu Tami nggih. Ah nggih, luar biasa matur nuwun. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu yang telah tampil pada malam hari ini, luar biasa elok temenanan nggih. Nggih Bu Tami matur nuwun. Wis jan dompetku iso ruwesik malian iki. Ya saiki awakmu Nduk Umi Hafifah iki. Nggih. Ana sing ngersakake ya kuwi sesideman bawanana coba kaya apa. Ya nggih. Umi Hafifah. Wiwitane anderek sang pekek priya bagus kang olah budaya Nano nano. Sowan menyang kutha gedhe Bendera terus kayon selendang kuning Kang saking wukir swara kurang premana ning wasis ngungrum hang mungrum marang bendara tiah Lestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Tembang sesideman menika ugi dipun pundhut dening Mbak Dian Emi ingkang dalemipun menika depan panggung Pak Dalang nggih, dari IG Dian Emi Hong Kong. Wah nggih menika Mbak Emi sampun kula aturaken sesideman ingkang nembang menika Mbak Umi Hafifah. Ya, Nduk. Urip ana kutha gedhe. Ya, Nduk. Kur. Oke. Hoi. Oh. Oke. Oh. Masuk karo Mbak Tatin Titot. Wah iya, cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Iya. Dikurmati cok mawi tembang lawas gethuk. Ya. Support untuk Elisa Orcarus Alaso. Coba kaya apa? Yo Mas Noval, tarik. Yuk. Elisa Orcarus Alaso. Bukan kaleng-kaleng. Sore-sore. Para penonton, tepuk tangan yang meriah untuk Elisha Orcarus Halas hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah Para penghormatan penonton, ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya kok gajah lagi munggah apa ngono, apa munyuk lagi ngopo ngono loh. Kowe munyuk. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumangsamu sampean munyuk. Lah. Lek pancen sampean munyuk wedok, aku lanange piye? Aku. Ya, luar biasa, matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo Madiun. Ngadirejo. Ngadirejo ya. Oh, bukan Rojo, Rejo. Rejo, Kecamatan Wono Asri. Wono Asri, Ngadirejo, Balong Kore. Balong Kore wonten dalemipun Bapak Darno. Bapak Darno, ora Bapak Durna, ngawur. Darno, Darno, Darno. Nah, Nggih. Terus? Lan kula nderek mangayu bagyo Bapak Darno. Anggenipun sampun bolo krama kagen putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak sinten wau namine? Risti. Risti, Mas Dika kalian Mbak Risti sampun 2 tahun kepengker. 2 tahun. 2 tahun utawa setunggal tahun kepengker, ora kepengker. Kalih nak wau kula sampun bicoro-bicoro. Waduh, ayo. Kalian Bicoro. Ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun polokrama sampun dangu putranipun. Inggih Mbak, sampun 2 tahun kepengker. Ngaten, 2 tahun Pak Cahyo. Lajeng sakmenika putrane nggih sampun napa niku? Apa itu? Lahir itu apa sih? Sudah umur 14 bulan. Nggih, lahir niku basa Jawane napa to? Bayek. Babaran, wis Sampun suwile babaran, babaranipun kawan belas sasi kepengker. Ya kula nderek seneng, nderek remen, nderek mangayu bagya, pokoke anggenipun palakrama saged awet, dangu, saged langgeng anggenipun bebrayan. Lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Lan la saged ndamel bangga tiyang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Bangga ya apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiyang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno wis engko iso sukses ing ngajeng tembenipun. Karang dasaripun Bu Darno menika pendidik. Pendidik, guru, nggih. Kula tangleti. Guru napa, Bu? Basa Indonesia napa Inggris? Dua-duanya. Wah, bilingual bahasa. Guru SMP, guru bahasa Indonesia lan guru basa Inggris. Ngerti ngono aku les, Bu, kalih jenengan. Monggo Bu Darto saged minggah, kula ajeng boten. Oh nggih, kula ajeng ngraketaken pasederekan rencananipun. Terus to sing kakung Pak Darno ki mbiyen ngasta ana PU, Bu Darno dados guru, putrane ya ning PU, mantune ning PU, ning omah sik dodolan gedang. Walah tenan. Niku. Iki lho, jiro luwi didol lho iki. Saniki gedange punya sendiri, Bu. Wo gede-gede gedange ya. Eh? Gede-gede. Gede-gede, gede-gede. Ageng gedangipun. Wah, menika berarti nggih ibu niku selain pendidik, nggih bisa apa gemi anggenipun nglumpukaken apa? Harto. Hah? Nglumpukaken Arto. Arto menika saged mbiayai menika anak putu bisa sukses semua. Wis doane ngaten mawon. Menika kathah pendidik-pendidik yang datang juga, Pak Cahyo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula. Heeh. Tolong jangan tanyain soal rabi ya. Kenapa? Karena rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu, enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu, enggak. Aku kuwatir no Mbak Elisa. Apa? Kuwatir ra rabi-rabi aja ngenteni aku, aja lho ya. Ya mau masa aku sing nomor 2 lah, Pak. Ora, Wapun ya. po nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setya. Loh, aku setia. Aku Tresno setia. tenan. Tresno lahir aku yo, batin. An. Iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek Apa sing neh piye ya? neh? Ayo komplit. Lucu. Loh, lucu darder ket sore ngono kok ya. Ayo. Apa meneh ya? Terampil. Trampil no aku, sawangen ora trampil piye to? Hei, lho trampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telung bengi saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani. Ngayani sinden-sinden untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Ah, Apa komplit. sing durung ana? Masak iso ora? Heh? Masak. Kowe iki piye to wong lanang kon masake piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu. Kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro, ya engko gentenan tak masakke apa Bu. Wah, enae bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Ngono Malah lho, aku kabeh. wegah lek karo kowe matak-matakne bojo ngono iki. Kan itu Malah request medeni, spesial ngono lho karepku no. Nggih. Mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno. Nggih. Napa nggih? Oh, Pak nggih. Lusius. Ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku mempelai berdua? Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Aja mendua, aja nambahi, aja dicerai-beraikan. Oh, Ngono. Kuwi Aku carane. ora nambahi aku iki, gur Lah? mengembangkan aku ki. Mengembangkan usaha. Jen derek ngaturaken panglipur. Nggih, wau enten sing Katur ngersakaken sedanten. anu Mbak, podang Napa? kuning Mbak. Ayo niku sing Podang jenengan maca kuning, wau kan nggih. podang kuning sing Oh, dikersake. nggih, siap. Coba Niki nggih kaya apa? wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi Pak Pagi remek? Leres Pak. Pak Pagi nggih. Oh, nggih. Ngersake napa? Podang kuning. Podang kuning. Oh nggih, Nggih, coba sampun kaya apa. menika wonten saweranipun setunggal atus Cocok. sewu. Yen sampean karo Mbak Tatin ini dadi bintang tamu pas. Sampean ki ratune podang kuning, Mbak Tatin ini loro kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Lah iya. Lerok. Lah iya. Upama Mbak Tatin dadi guru iki wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Kok iso? Pamane engko nek murid-muridnya wayahe jam 6:30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan ya. Ya kono le jajano. Ah, kuwi jenise nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ayo. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Nggih, Lisa nggih, ya. siap, siap. Nggih tombo kangen, suwi ora petuk karo jenengan jian. Nggih, Pak. Kanca-kanca Madangkara Mas Aji masih takon ae ora. Kapan Mbak Elisa? Kapan Mbak Elisa? Eh Mas Aji nggih. Iya, iya. Nika saged kepanggih benjang nggih kepanggih wonten Jakarta. Oktober kalih panjenengan. Alhamdulillah. Nggih, nggih, terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani coba kaya apa podang kuninge. Nadyan wujud temong peksi Yayo. Alus manis nengsem make Neno. Wasawengkan kung Si podang jenar. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo. Oke, wilujeng niskala. Sekena kita mbok kangen suarane Mbak Elisa. Wah, temenanan. Ya Mbak, dibacutke langsung dandut kemawon. Monggo Mas Noval, yuk. Selamat sukses untuk Bopo Darno kalian keluarga. Damai sejahtera barokah. Berarti sampeyan pacar karo pacar oke. Hey. Ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Elisa Orcarus Matur Alaso. nuwun, matur nuwun, sembah nuwun. Wis pancen ya suarane apik, piyayine ayu, pinter, cerdas. Ayo sekolah ya dhuwur. Wah, tenan. Yo, saiki genti nanjake bintang tamu sing awake kaya kowe, Mbuk. Ayo. Ayo ndang diglundungne rene drime yo. Ayo. Ayo. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Wong ditimbali rene kon nglipur parane dheke ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. Heeh. La ilaha illallah. Ora Ratin, ayo, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Wah ya, ya coba saka Sentolo iki ya. Nganggo apa? Ayo. Hormati coba kaya apa warung pojok. Yo ngormati Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Oh. Hey. Oi. Ayo warung pojok. Awakmu ya ora nyawang mau Elisa lho. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku iki maksudmu piye ngono kuwi? Lah sapa wonge Elisa wis dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhong iki maksude piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu rek ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok. Apa ke? Biasane kan nangka kuwi enak legi manis. Lah ya sik madhep ora ana guyu sik, mesem, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ra apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange wong ya ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Oh sik ta. Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kenek ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno, kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamune sinten napa Elisa Mas Ayo. Mboten sah. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampeyan lek ora sida entuk rejeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lha sing apik ngene, matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngono ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok donekke tong. Nek limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nuwun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyan susu saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Dalang yang terhormat. Nah iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya. Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tiwas guyang-guyu lho, Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi? Lah ya rak ya Bu Tatin apa Bu Tulus, ora bulus. Kose to, kuwi aja ngene. Kae lho jenenge iki jenenge Bu Kesi ya. Iki lak bojone Pak Cahyo. Berarti kan iki bojone Bu Cahyo utawa Bu ya Bu ya ngono kuwi wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Kesi jenengan donekke buaya lho. Buya ya. Kupingmu bosok kuwi ora. Bu ya ya bu ya bu ya ora. Lah iki mah keteke kuwi. Lah ya nek tak ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahyu. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Ayo. Sedotan wis sing ana cendole to, dadi genah bruwet. Heeh, kene salim kene. Lah sampean umure rong sepiro. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek ya munggah dhewe ta kowe. Ayo kene Cahyu nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasare aja. Lah nyekeli wayang bendina karo cempala ora kon kasar piye ora nggih. Ngene ya lumayan rada alus sithik. Ya alus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garis iki cetha iki. Lho. Garise piye? Garis iki tegak lurus menuju surga ngono kuwi. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak kotak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen ning neraka dhewe kowe. Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono, sing apik. Nek karo nang umpama aja ngendhake iki ding rasah wae rasah. Heeh. Kuwi lho, delon Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Ketok singset langsing, indah memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku iso ting pecuwotot kabeh piye. Tak andani ya Mas. Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik. Ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta Pak Bu? Nggih. Oh, direk. Lah kae muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora. Lah kon milih milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora mesti jenenge wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Mergo atimu wis serik karo aku kok asine. Jajal pomoke tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Oh, terus? Nek tak cedhaki ngopo? Kaya apa ya kuwi kuning-kuning iki? Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, panjenengan kan ngagem kuning, piyantune nggih kuning dadi kuning padha dene kuning ngono lho kok le. Ha iya. Pet mau ngarep ngepruk wae niki. Pet mau Lah isine karimu suwe. Benjang malih nek nanggap dalange mboten sah niki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora. Ngono kudune tak omongi bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono awakmu. Ya ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku ro Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mriko ngono. Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Arep nggih seret-seretan putune lho. Oh, arep ngelingi dalange wis duwe bojo. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya ora nek semaput. Ndongakne sik Mbak Tatin, ayo. Kagem sinten? Ya mantene. Oh, kagem temanten, nggih. Iya. Pokoke kagem temanten kekale. Sapa asmane? Ayo. Mas Jika. Heeh. Karo Mbak Risti. Heeh. Apal padake. Pak'e asmane sapa? Pak Darno. Buke sapa asmane? Bu Darno. Ngawur, iya pancen statusé ngono. Namanya siapa? Lah mau Pak Yoyo ya Bu Yoyo. Oh. Ya ora ngono iki lho. Tak terangne iki lho. Ibu Su sapa? Sila Susilawati. Nah, Susilawati, SPD. SPD. Dungane piye? Jenengan apal wong maca kok ya. Lho nyapa wong maca sing diwaca akeh didurusi akeh kok. Lek sir maca ya maca lho awakmu. Biasane yang ngono ya kok sambi maca koran nek ayo ndang ngono. Ndang. Maca koran pun ndelok TV. Piye dongane piye Mbak Tatin? Kagem temanten kekalih. Pokoke aja sepisan-pisan ngomong pegat nggih. Pokoke rukun sampai maut memisahkan. Amin. Ora kaken ninen-ninen dileleh kaken ninen-ninen nek wis tuwa pegatan kan ya ora entuk. Dadi sampai maut memisahkan. Betul, betul. Kagem keluarga besar Pak Darno, Mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, nggih ngenjang saged wayangan malih. Dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki, nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa, ayo. Dalange dudu aku, bintang tamune ya dudu awakmu, dadi padha mrongose. Oh, nek dudu aku tak dongake udan deres. Apa kowe pawang udan kok ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Kowe tak aturi prisa Mbak Tatin. Napa? Ini panjenenganipun Pak Hari Wuryanto wis kepareng rawuh. Nah, Oh, nggih. ini juga saudara akrab sekali dengan Bapak Darno yang insya Allah akan mampu membawa Kabupaten Madiun semakin indah dan juga harmonis. Nggih, luar biasa. Aturana rawuh rene. Ayo, coba kaya apa? Nembang karo sampean. Apa? Pak Hariwur. Kon piye? Diaturi munggah panggung. No. Oh, nggih. Monggo Pak, Pak Hari. Oh, nggih. Monggo monggo Pak Hari. Monggo mriki kula entosi. Masyarakat pun ngenteni Pak Hariwur surat mriki Pak. Mriki Pak, nggih, nggih. Nggih, Pak, nggih. Atos-atos salaman kali beruang, Pak, nggih jenengan nggih. Sugih dhuwit tegese lho, Tin. Ayo nggih, nggih. Ra, aku ngerti beruang mesti ya beruang kewan. Nggih. Bu Hariwur, bekti kula sehat selalu, amanah iku. Amin. Nggih, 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 nggih. Monggo menika. Wontenipun nggih namung niku, Pak, sindene nggih. Mboten napa-napa niki pun disuntik kok, Pak. Dadi aman. Nggih. Panjenengan lak ora ngerti Mbak Tatin aja sembrono. Pripun? Beliau Pak Hariwur adalah Bupati Kabupaten Madiun insyaallah. Ngoten Oh, lho. nggih. Amin. Amin. Nggih. Monggo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu wabil khusus panjenenganipun Pak Darno ingkang kagungan kersa mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Amin. Yes. Temantenipun tetep guyub rukun sakinah mawaddah warahmah. Amin. Alhamdulillah sampun dipun paringi momongan. Leres Bapak. Nggih. Alhamdulillah. Niki namung nderek mangayu bagya, mugi-mugi masyarakat khususipun Ngadirejo tetep guyub rukun ngaten nggih. Amin. Niki amargi kersanipun napa niku nggih ayem tentrem emut masa perjuangan ngendikanipun Mas Yoyo. Leres, kelingan dek zaman berjuang. Caping gunung Mbak Tatin nggih. Oh, nggih. Menika sing nembang panjenengan, Pak. Nggih, Bu Tatin. Bu Tatin jenengan kok malah arep merintah wong piye to Tin iki? Aku ki takon. Ora nggih. Angel men. Sing ati-ati cedhak karo pejabat barang kok ya. Aman nggih, Pak nggih. Aman. Jenengan tak nggih mboten napa-napa ta kula cedhaki ngenten. Mboten. Mboten. Kok gumujeng ta, Pak? Lah terus pripun? Mosok nesu. Mboten sandredeg to. Biasa mawon. Alhamdulillah. Ora ngerti ta. niki, nggih. Pak Hariwur ki PSHT lho. Tak silat. Boleh aneh-aneh di T kok ayo. Di apa? Di T. Lah ora apa-apa kan jenengku Tatin. Wah. Sama-sama Oh, T iya. jadi Titat jodoh. ya, titat ya. Ah, bener kowe. Awakmu lek cedhak karo Kyai Kakung Sur Sugih kok malah cerdas men, Tin. Hah? Ya, Cerdas. kandhane aku delok-delok mung suwe kok ya. Ya sampean sing bawa pangkur sik. Oke. Kula Pak sing Nggih. bawa. Monggo. Kok kaya gila to Pak? Kok nek ngematke gur sethithik mlerok tok. Ah, iya. Ya, Tin. Sik iki kok ana lalen nanti-nanti to iki. Mula kowe adusa ora. Sinden ora tau adus ora. Saking dene iki lalere kok ya. Aku kan manis dadi dikroyok laler. Ah iya, kencing manis. Wah, pancen dalang. Ya, Tin. Iya, oh ya yo ya yo. Sarep mangap iki lho. Sawane aku. Kok malah guyu? Lah ya, ora. Ayo sinden kok mangap ae. Loh, nek arep nembang mengutarakan tembang rak ya mangap. Pas mau lek nek laler to. Kowe mangap nyemplung akhire ayo. Untung. Panjenengan niku HP-ne kok muni, Pak. Kula wonten mriki kok, Pak, mboten sang mirsani HP, nggih. Langsung mawon iki. Oh nggih. Pun disaki mawon nggih. Ayo Tin, jonane tak kuwetak tenan kowe. Ora lah, nganu Pak Anang kuwi lihat YouTube panjenengan. Oh iya. Iki kan disiarke wonten streaming to. Nggih, mriksani wonten HP lah wong wonten ngarepe enten wis cetha makna ngenten kok, Pak. Ngapunten Pak, ampun cedak-cedak wau apa dirubung laler niku. Ya Tin. Kok aku mau pas dhewe iki jane ora dirubung laler lho. Ayo. Ya. Saben bengi nyawang konang. Jengleng mboten, Pak? Sekecane dipun jenggleng mawon. Oh, nggih. Nggih. Tujune kok Tatin ngelekke lho nggih. Ya kula jenggleng bar niki, Pak. Yen memajang among karo janur kuning Pripun Pak jenglengane? Luar biasa. Luar biasa. Nggih, biasanipun nek ten Jogja niku nek jengleng sepisan pira ngaten lho. Mbak Tatin ini ora ngerti. Piyayi iki minded ning wayang. Wingi PSHT ya kepareng-pareng dawuh aku. Sok tanggal 25 ulang tahun Arta Kencana ki ya wayangan ning lapangan Onasri. Yo kaya ngono kuwi. Anu dalange jenengan? Yo jelas ora. Bintang tamune sapa? Bintang tamune sesuk kuwi Mas Kritik karo Kluthuk. Heeh. Kula selo lho, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Siap. Pak Hari ampun ajrih lho Pak, nunggu kaya ngono ae wedi lho. Ayo. Angge pun santai mawon dianggep kaya nek anu napa nek ngono lho, suami istri napa pripun. Weh. Alhamdulillah. Asli dipanggung nang panggung ngono lho, ora tenanan. Iya, bacot Natin. Nggih. Kembang wae weton gunung Pokoke lek Tatin iki ketanggor piyayi kaya Pak Hariwur ngono iki dheke mati kutu. Iya. Piyayine mendel ora kakean guneman, mung apa butuhe ning walaupun tidak banyak janji sudah terbukti ngayomi marang warga masyarakat Kabupaten Madiun. Alhamdulillah. Dipun sayangi, dipun tresnani kalian masyarakat. Alhamdulillah. Nggih. Panjenengan kersa nembang Pak nyekar. Nggih no. Nggih, niki wau nggih tumut kadose nggih. Nggih, monggo. Panjenengan anu rumiyin. Oh nggih, anu bareng-bareng Pak. Nggih. Ting-tingane Mas. Pacitan. Asmet niku Pak, nggih. Pacitan serui jenang. Aku sing benake nggih. Nggih. Sing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Biasane nembang jenengan sae lho Pak, biasane apik enek Tatin kok dan ketoke terlalu cedhak kula tak ten mriki Pak, panjenengan mriku dadine mengke men mboten grogi ngeten nggih. Pripun Niki Bapak? anu. Mriki ne horeg niku bingung. Lho gedine semene kok pancen. Wah, ngenyek awakmu Din. Mboten kula niki lho. Pripun Pak? Kula niki keberatan niki. Oh, mboten. Oh, wong kula kok udu aku. Nah, dalang iki arep mancing-mancing. Nggih. Panas udan. Ngoten Pak Ariwur. Panas. Panas udan. An. Ayo Tatin, pari Antin. Ayo. Yayo yayo. Buat siapa dulu? Bebas. Bebas. Oke. Sopo sing lemu? Ana ula. Iya. Apa ana sing dawa? Cendak buntute. Heeh. Mugi keluarga Pak Darno sehat-sehat awake. Allahumma amin. Menyang sumur. Areng lalu apa? Kosek to lambimu. Menyang kok sumur iki areng apa? Menyang sumur ana wong manis. Bersama Pak Hariwur Madiun Harmonis. Amin. Biasa. Nggih, bismillah nggih Pak nggih. Panas udan. Panas udan. Aling-aling. Caping. Gunung. Yuk. Nadyan. Nadyan wadon sarata Swara suling ngetan kali ngulon masuklah hutan caping gunung sesarengan kalian Bapak Hariwur. Dek Jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis manang keturutan sing digadang Janji ning saiki apa lali ning gunung tak jadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja kene ora ilang gone padha lara apa. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto, Luar biasa. luar biasa priyayi budaya ngayomi seni lan warga masyarakat nggih. Niki Mbak nuwun. lagu wajibe masyarakat Madiun ngendikane. Panas. Panas, panas mlaku. Oh nggih. Oh, nggih. Malih mboten napa-napa. Nggih, nggih. Meleh, Monggo. Pak, nggih. Panas, panas mlaku. Ora gawa payung, sandale diseret, dramane mengko Surabaya geger, ngungsi ning Madiun, Madiun Ciamis, janji rukun tetep harmoni. Madiun Ciamis kok. Yuk. Panas panas laku, ora gawa payung, sandale diseret, tlamane mengko Surabaya geger, ngungsi nang Madiun, Madiun Ciamis, janji rukun tetep harmoni. Matur suwun Pak Cahyo, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak Darno tansah rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Hariwur katresnanipun dumateng Pak Darno lan ugi sedaya warga masyarakat sumrambahipun Menika napa, kanca-kanca. Pak? Alah, dadak repot-repot, Pak. Matur nuwun. Modele lho nek entuk dhuwit nek kemenyek. Lah ya kabeh diparingi aku ya alhamdulillah. Mbak Lisa berdiri ngancani Mbak Tatin. Ayo. Nggih. Wah, coba kaya apa? Wah. Luar biasa. Ayo. Iki dulurmu lan wedoke iso kaya ngono iki piye lek entuk dhuwit? Wis biasa Wes iki. biasa, udah biasa. Ini kan yang dibagi satu-satu. Ah. Sing ora dibagi siji-siji wes biasane wes diincer. Ya kan biasa ngono kuwi. Iya. Ket jaman Pak Eno. Iya. Jan gemi kok. Neng iki ya biasane ya tetep jaluk neng anu wakil aku ngono lho. Jane ya didum ya. Didum. Ayo. Ayo ngaku ora. Ya didom ning carane perbandingane cara 100 sih kowe sing 7 aku sing 3. Lah aku sing jaluk kok. Lah. Oh. Bareng ngomong ngono Aku malah diawak. mekrok to malian. Bareng ngomongane dhuwit mekrok e lah. Ah ya ngono kuwi. Oh ya aku ya ngerti kowe mbiyen ngajari aku piye srepek playon ngono ning jajarku dadi ya ora apa-apa kowe sing akeh ora apa-apa ora masalah. Ya ngono kuwi jenenge kanca iki. Pasok aku pasok. Nang saiki Mbak Elisa dhek ya sugih to akhire. Sapa? Sugih apa ora? Sinten kula? Kuwi lho Mbak Tatin. Mbak Tatin. Oh, tukang ngemploki saweran ngene lho. Ya sugih kok. Kok ngeploki? Maksude piye ngemploki? Ora paribasan. Lah iki mau Elisa sing ngomong kok kowe menteleng karo aku nyapa? Lah kok- Elisa ki omong ki entuk 3, kowe entuk 7 kaya ngono kuwi lho. Berarti ngemplok nek kanca-kancamu kuwi berarti ngono kuwi. Ya ora, jenise ngono kuwi mbiyen. Nek Iya. sapa sing maju kuwi jatahe sing luwih akeh. Nah, iku sakjane adil itu tidak berarti sama. Ora Rungokno. berarti seket-seket. Rungokke. Mergane sing maju sing nyambut gawe Mbak Tatin ya aku sadar diri kowe sing 7 aku sing 3, Mbak. Ngono. Rungokno. Wah, beda karo Madangkara lek ngono kuwi. Apa? Madangkara pamane Umi maju ya. Heeh. Entuk kaya ngono kuwi. Ora mung didum karo ibu-ibu waranggono, pengrawit kabeh didumi, peniti didumi, Komplit ya, tukang sound didumi, streaming tanpa adanya YouTube nggak mungkin seorang Tatin bisa kondang sampai Madiun ngene iki. Heeh lho, Mbak. Kuwi kapan toh? Heh? Kapan? Tiap hari ngono kuwi. Sapa sinden Madangkara? Madangkara. Anak aku tuh sinden Madangkara kok. Ya nekat tenan. Angel iki. Lah piye? Oh, pendiriane tetek-tetek Mbak Tatin ya ngono. Wis terkenal. Lah ngono, saiki nembang cah loro, ayo. Nembang napa? Mau tembang-tembang lawas saiki sing ala sekarang men dicintai oleh anak-anak muda sekarang lan mempelai berdua supaya bisa lestari. Weh, lestari, siap. Monggo para kadang-kadang Madangkara katur sedaya para lenggah tembang lestari. Ugi ngangge pareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel sugeng laras sedaya kemawon. Mbak Tatin melawan Mbak Elisa. Yuk, dados. Luar biasa. Terima kasih, Mbak Elisa, Mbak Latin. Sange Yulimbo. Luar biasa, elok temenanan. Pokoke cucuk Bapak Darno anggene kagungan kersa dirawuhi piyai semene akehe sanak kadang pawong mitra klebetipun pangestuni dening Bapak Hari Wuryanto. Ha iya kaya ngono ya, Mak. Kalundhuk wadyabala katon sinawang lamun tok anglir mendung bakal budalan. Wah iya. Kula kang mangkun awake dhewe leren luwih dhisik engko bacutne nggon gara-gara sing luwih hot. Kaya mengkono kuwi uga nampilake sinden-sinden Madangkara urung jang.